Ora edan. Aku didhawuhi kok Sinuwun Prabu Baladewa kon nyekel Petruk wetengku wis guyu dhisik. Iki ana patih arep kewirangan. Ora bareng tekan kene tenan aku nyawang Petruk rupane kok ya iso lho ana wong kok kaya ngono. Irunge dawane raja iso nggung nyengget pelem. Sing mburi matane kaya nduk ceplokan. Tak modasmu. Nesu. Nesu. Wah, anggere isih cengengesan tak bandem watu raimu. Patih kok guyu kok ora nganggo sopan. Mboten guyu kok nganggo sopan. Guyu kok kon basa. Ya ora bakal iso kelakon. Kok balang apa ya? Sandal. Sandale sapa? Sandale Wiyaga ben. Ilang siji mbok ben. Nuwun sewu Ndara Gusti Patih. Ya, Petruk nggih. Tindak mriki ajeng napa diutus Sinuwun Prabu Mandura. Ken go nyekel kowe. Lha niku ora salah ora luput ajeng dicekel. Butuhe kowe manut apa ora manut? Kowe njaluk lara model piye tak pinangkani. Njaluk mati cara piye tak pinangkani Petruk kowe. Lah nuwun sewu nek sampean ajeng ngejak gojek karo Petruk. Awi, mumpung urung metu kringete. Kok tak grungek kringet sisan gelut karo Ndara Pragota. Wah, jancang jenggot keroncal-keroncal. Cencang tampar gantung cengelmu kowe. Gong, gantung kok cengel men ngono ae siat lho. Ya, ayo iki maju iki. Wah, mutar kene. Ngapunten Sinuwun. Pragota tiba. Nggih. Ngapa tiba? Lah wong menjenengan ya dawuh kenen mejahi Petruk kula Budidaya maju wonten ing pabaratan. Petruk gelut kalih kula. Kowe patih kok nganti kalah karo Panakawan? Oh, mboten perkara patih kalih Panakawan, pancen perkara niku ya ampuh tenan. Nyatane kula antem mboten dirasake bareng kula dibuales buyer sirah kula. Mundur. Nggih. Ya ngapunten, ya ngapunten, ya ngapunten. Ngedian. Patih kok pekok. Mungsuh Petruk kok kalah. Panakawan. Saya kira Maranata Mandura Prabu Baladewa. Petruk kowe nias nyani dandane Nata Mandura Prabu Baladewa ora minggat saka negara Ngamarta. Greten nenggala jeblok ketemu. Wah, bareng Sinuwun Mandura nggawa nenggala. Petruk kan nombara ora minggat suwarane kok glandang negara. Mak biar murut. Waduh. Waduh. Bagong modar iki. Waduh. Aku kok yo lali nek ngejak Bagong to. Mongko cakahe nek mlayu pupune gathuk. Mak bu. Konangan Baladewa iki Bagong melu-melu nenggala ndasmu. Yes, modar. Yo ngapura ya Le. Aku lali nek ngejak kowe, Gong.
Kok iso tekan kene, Gong? Ngojek. Wo. Woi, keterlaluan ora. Dume mlayu banter terus aku ora tok. Blas ora tok karaoke untung ana ojek langsung tak cengklak. Mas, tututi wong sing dhuwur kae, Mas. Aku dilalake aku nyengklak ra ngematke montore. Oh, Yamaha 75. Ming suarane tok sing banter mlakune 20. Nganti diselip Baladewa. Oh, wah, wis kacau aku terus. Akhire ya tekan kene. Ayo mulai yo nek ra mulai mati tenan awake dhewe. Kok nek mati duripke Darantasena, wis ora usah mikir Darantasena. Darantasena iki ya iso lho ngapusi. Tak iwangi truk mlebu bumi terus dheke bali terus nang omah guyu. Biasa ngono kuwi wis biasa. Do hapus-hapusan ngono kuwi wis biasa. Ngaku kerep kok ngapusi ngono kuwi. Kira-kira kancane dipaeka keneng ngono karo mutiar kowe ngono. Wis biasa, mulane aku ya semlang Ronda-Rantasena kok nek dhek bersifat seperti itu ra dhek cilaka. Heeh ya. Ayo mulai wae. Ane nek mulai engko bapak nesu. Ngene wae. Kowe apa aku sing methuke Baladewa? Oke. Niat sisan, Tru. Niat sisan. Diundi. Yo. Sut padha. Sut padha. Sut. Apa ya? Pingsut kok jempole lebokke driji iki cara ngendi? Nesep ora dalem. Nesep dengkulmu ora. Menang aku berarti menang kowe. Ora iso dienggo menang nek kaya ngene. Kalau nggon aku drijine tak gegem jempole mecotot. Kowe wae, Tru? Oh iya. Golekno gaman, Gong. Golekne gaman. Apa? Manut sasae. Linggis terserah. Sing dawa wasine ndak manut. Anane sing dawa itu dawa ya gelem. Rada niyeng ora masalah. Wah, akhirnya anane sing cendak. Ya sing cendak ya ora apa-apa. Lagi nggo nyumbat kambil, nggo dintani. Golek liyane ya? Ya. Bendo? Ya, bendo. Pengot? Bendo pengot lem. Omong wae ora. Ya, Pak. Tak sileke bakul degan. Ha ya ora apa-apa. Muni mungkin ora rampung dikundurke, Mas. Nggih, aku. Balekke lho, Tru. Heeh. Iki soalé engko nek tok silih terus gayane tok ilangke ning jane tok del. Ora mungkin perang kok ngedol bendo iki cara ngendi. Kowe iki cah limpat e. Cah prigel e. Wis tak gawane kok mungsuh ora Baladewa. Heeh. Tak tekati aku ming cekelan omonganmu mau kok mati nglabuhi bapak ki mati utama mlebu swarga. Ha to, Gong? Ya mbuh. Kok tak cothok ndasmu lho kowe. Kene iki mantem-mantem kono ya mbuh. Aku ya meng ngrungokne nek dong pengajian kae. Oh, berarti bener. Heeh. Ya wis, ya. Sik iki titip dompetku sik. Ya. Gak kira wong bojoku. Omongno bojoku nek aku 3 dina ora bali kok nyelameti tekan 1000. Berarti aku mati. Terus kowe iki tak kon waras ya, Tru. Lah witekno maju perang ki anane ping mati karo mukti kok. Monggo sing mungsuhku ampuh. Wis ben mati ra apa-apa. Engko piye bojomu ora anak-anakmu? Lah kowe iki like iki ngopo? Nek aku ora ana kowe dadi like padha karo kowe dadi wong tuane anak-anakku. Anak-anakku open ana. Malah abot uripku. Open ana. Ning aku ora bakal gumantung karo kowe, Gong. Nek misale anakku 3 kae engko wis do gedhan wis jenenge iki lulus sekolah kabeh. Sigarno Tegal ki dulu omah kae. Entuk tangguri jagung kae. Dol ora apa-apa ora gatan anak. Oh iya. Nek perlu kendaraanku rada papat kae. Dolen. Kae tak hitung ping 3 rodane, Tru. Papat yo. 3. Sing siji serep. Ora tak pasang. Oh iya, Ning. Sak payu-payune yo. Pokoke ora gatan anakku. Ya. Pokoke nek aku mati anakku tak titipe kowe. Heeh, aku like kok. Ya. Supaya anakmu ora rewel mbok bojomu sisan. Soale ngombangane rewel lho ta.
Ngono nek ana bojomu ra iso ngeneng-ngenengi karepe anakmu piye? Lambe atine anakmu piye ki ra bojomu ngerti. Terus bojomu gawe nang omahku wae. Anakmu yo tak gawe nang omahmu. Omahmu tak dol arep nggo sapa? Oh yo yo heeh. Anggo nek bojomu nesu ora wong karo mbakyune kok. Oh. Santai wae to? Iya iya iya. Aku yo arep tumindak piye-piye. Yo paling mung patutan. Tak tutuk ndasmu modar kok paling mung patutan. Wis gak masuk to? Ya. Nganggo bendho iki kowe baliya sing banter mlayu ya, Gong. Heeh. Wadul karo Bapak Prabu Baladewa tak tandangane. Ngati-ati to. Ayo, Amos Surawarata. Iki Petra Kacang Polong.